Ya bendo lenggah surya Sugeng dalu Mbak Entin. Nggih, sugeng dalu. Wah, jan manten anyar dasare ya kinyis-kinyis. Wis arep bathi durung nok? Dereng ini. Lho. Wis pirang sasi lehmu dadi manten iki? 3 sasi napa? Oh, 3 sasi kok urung dadi-dadi iki ngapa e? Ya, isih kuliah nok? Nggih, tasih, Pak. Oh, nang ndi kuliahe? Wonten ISI Institut Seni Indonesia. Jurusan apa? Jurusan Karawitan. Oh, semester pira? Semester gangsal. Oh, ya mbok menawa le ora dadi-dadi merga nyengkake ben rampung dhisik kuliahe, rak ngono ta, Nok? Nggih. Ya, nah ngono kuwi dirampungke dhisik. Sesuk nek wis rampung lagi mbobot, lagi momong. Ya, iki minangkane pamundutan ya, Nok ya. Tak panjenengan supaya ngaturake sing alus-alus dhisik. Sesideman dibawani. Nggih. Mengko nek nggon dangdut juga tipis-tipis wae. Didangdutke ya pokoke manut karo sing ngendang pokoke. Yo, bawani dhisik, Nok. Nano neno. Cilik ae ya pinter nyengkok. Wis ngerti variasi ya jae. Priya bagus. Wah, bareng dibojo ya ngerti cengkok kandel tipis barang saiki. Anjen no. Ha iya. Kang Allah bu Daya daya mongko iki joget ya luwes. Ha iya, engko deloken coba. Ora dumpuh ya ora kok. Sowan menyang kutha cilik ning powere jane lok iki nek nggone dhewe ya Agnes ngono cilik ning powere jane ngedap-edapi jerit wae nek muni jerit dadak bekepmu nanano Bandara terus kayung-yon. Aku seneng anggere ana cah nom-noman iki do baut budaya utawa tresna karo budayane awak dhewe niki jan seneng aku. Mula aku iki seneng tenan aku nek ana sinden-sinden nom ngene iki. Mula kaya Marwiyanti, kaya Entin iki perlu dipupuk temenanan. Selendang
wis ngerti variasi ming ngerti bolore dadak mampir ning Nem Gedhe barang. Kang saking iki pancen sing tak tampilkan sepisanan tak pilih sing tipis-tipis ngono bar iki tata-tata Marwiyanti ki mengko tak duwetke karo Neti Selandari sing tipis-tipis ya dasar iki ana sing ngersake lali janjine saka panitia didhisikke mengko nanano suwara kurang permana neno ning wasis nek perlu mengko Yanti karo Neti dikancani bintang tamu apa ana bintang tamu ana piye iki wiyaga semene iki sing ora seragam yang siji berarti kan bintang tamu iki mau wis laporan ning grup nek kula niku seragame tak goleki mboten nonton ning nek upama kula mboten mangkat mau pripun wae ya mangkat Mas yo nganggo seragam liyane tak yo ana to sing kira-kira samun mbok menawa ketelingsut pancen didelikke Darmi paling ya ora kok ya kok gek mah dikreditke karo Darmi malahan kowe kok wani garapi Pak Tus sing wani garap ya meng aku nak Pak Tus ya ning nak nang isor ya ora wani aku garap nano neno bangung romarang bendera Kyah Sulistya pijer ngincangake alis biyo cengkok iya cetha mongko ya nganggo gregel tur ya nganggo kenes wah kaya arep jiwit-jiwita pipine aku bocah kok kaya ngono lho yo tibake ning lancaran terus langgam yuk terus no sesidhe yo joget no joget ya ternyata ya luwes iya ya ngerti kicat ya ngerti Muryani Busana ya ngerti ora gelem kalah karo sing pasukan joget njaba kae iya nek langgame nek neno luweh becik ana penari latar anyar saiki
Wis ket biyen, ning judul lagi saiki. Aja tok wangsuli, mengko nek wangsuli kono melu wangsulan kong. Liwat kincang alesmu masak Mas yo. Wah. Oh, Bali. Ayo, Prastini joget kupu-kupu.
joget ya kaya kupu-kupu ayo iringane Bali ya kaya kupu-kupu pokoke. Sing dadi pimpinan sampean lho iki yu. Nggih, siap. Pokoke sing sepisanan kuwi pelok terus sing kaping pindho slendro. Nggih, siap. Siap, Bu. Siap. Sing radi hot nggih, Bu. Siap. Ajenge meneh. panas. Ya, tak gawene panas para kanca-kanca. Panas piye? Ya ben ana gairahe ya Mas ya. Karo kowe iki mosok ya isih gairah ta yu? Isih ora ya kanca-kanca? Oh, isih. Sing isih ming sing ngendang. Ya, yuk Pras. Diwiwiti saka sapa? Manut, monggo. Bareng mawon nggih. Bareng kowe jen. Gentenan Oh, apa? Hah? Gentenan mawon, Bu. Gentenan sik njoko bareng Nggih ya. bareng. Ya, ngono ya kena. Yo. Ya, saka sing tuwa dhisik. Piye yo?
Ana sing nglekar. Waduh, kejet-kejet. Waduh, Nika kesurupan, Bu. surupan gurjok banyu wis sirahe. Nggih. Ya. Wis ben nang kowe. Mengke rak mari dhewe, Bu. Engko anggere muni meneh rak terus jenggelek meneh karakan. Enggak, Bu. Cobi, Bu. Muni meleh mengke rak jenggelek. Ya tak muni ya kayak jenggelek. Ben jenggelek ben ra ben. Yo. Mengke wae. Enggak, Bu. Sabda Pandita Sampun, Pak. Sampun. Ya, matur nuwun. Ya kabeh ya ben rata mingkari sak lagu apa sing ngersake aja dibanding-bandingke. Ya, ning sadurunge ya nyuwun pangapunten nek jane aja dibanding-bandingke iki digarap gamelan iki asline dipaksakan. Kok dipaksakan mergo gamelan ki winates nganggo pathet ana nek pelok ya pathete ming pelok 6 karo pelok barang karo pathet 5 ngono lho. Iya ning mergane mergo saking okahe request ya terus aku kepeksa ngaransemen ya tak paksakan. Gonge werna loro ana gong 6 karo gong 3. Nek upama gong 3 ki nggon bagian A ki lagune nadane gedhe banget ning refe iso nyandak upama tak garap nganggo gong 6 nggon pertama nggon A kuwi iso nyandak ning mengko refe gedhuren mula ya diagung mangaksami. Nek iki janjane dipaksakan ya ning tak kira ya sing padha mriksani iso nglenggana ya ning gandeng ya iki lagune lagi viral ya sak kamat-kamat digarap sapa sing kepareng nyilirani Mbak Ika karo Mbak Ayu dienggo lagu penutup mengko terus mbacutke lakone anakku gading ben toto-toto kerise dienggo meneh le opar joget meneh ya dienggo meneh le kerise le diagem meneh bar iki terus toto-toto terus mbacutke lakone ayo Mbak Ika karo Mbak Ayu ayo sepote monggo nderek kanca-kanca yuk iki mau spot apa? Iki mau rekane spot Bali. Ning lagi tekan ngendi? Lagi tekan lagi tekan Semin nek iki mau. Ayo. Karang ya ora kangsen kok ya. Ya ora dadi ngopo. Aja dibanding-bandingke ya nak ya. Nggih. Ya ning ya iki mau lho, aransemene dipaksakan mergo nadane pancen angel mlebu ning gamelan. Mboten napa-napa. Heeh, sing penting minangkani pamundutan ya. Nggih. Sing penting gayenge wae. Ya, rale ben saka anakku Mbak Ika. Kok anak ayo adikku ning wanguning adikku. Syukur adik ketemu gede. Lulu Patmo. Semono Mbak Ika. Jelas beda yen
matur nuwun Mbak Ik. Alon tata lenggahira risang marta taming dasih misuda andana raras blegagak ugeg sadulita mel sinuwun niki kok sinuwun Ndarawati janur gunung rawuh wonten ing sudung kula iya Kakang sejatine iki mau Kresna sedya prapta ning Ngamarta nanging tinemune suwung kabar sing dak tampa kadangku para Pandhawa kalenggan iki padha munggah ana kayangan Suralaya. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Inggih leres. Niku pancen leres. Pancen sakniki ndara kula Pandhawa sami minggah ning kayangan. Margi niki sami gadah gegayuhan. Gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng ramane inggih swarga sinuwun para Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun ya Kakang. Nanging gumunku sing wis-wis ki Pandhawa iku mesti ora nate nilar. Ora nate tilar tetarosan kelawan Kresna nanging iki kok ora. Lah. Mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe gayuh piyambak, mboten kepengin sumendhe dhateng sinten-sinten. Nanging langkung prayogi menawi sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng Pandhawa. Sampun ngantos negake iya Kakang. Mesti wae ora negake. Banjur prayogane kepiye Kakang? Miat langening ngalangyon aklar pandamoncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gekon no dasare mangsa katiga nuwun sewu sinuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun saniki jeneng andika mang tindak utawi sawetawis mang medal riyin saking Karang Kadempel mriki kra inggih kanthi sarana niki jeneng andika saged pinanggilan bantu dhateng para Pandhawa ngono Kakang nggih ngestoke dawuh Kakang Semarian ngono Kresna nyuwun pamit sawetara nilar Karang Kadempel nggih pun mang tindak mriko dene kula sak anak-anak kula tak teng mriki mawon mengke ndak mindak namung ngribeti Ndara Kresna. sorote pandam sumula amadangi pasarean nanging
Radana ramu-ramu kalingan hangangan sang tiah manangkung sumungkem guling sang kakung rarepa baboe maneman peraton tek branto kula kathah ronte Dawulun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten cenela paduka Hyang Adi Pukulun. Yaya Kresna, ulun tampa ndadekke bombong tias ulun. Lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ingkang ingkang kados pundi Pukulun? Dene kepareng ngarca padha mrepeki dhateng kula. Hyang Kresna, pancen ulun mrepeki marang jeneng kita ya merga kayangan lagi ana dawuh saka pengamu ing buta gedhe. Dewa-dewa ing kayangan mboya ana ingkang bisa ngundurake banjur ulun mudha ning Arcapada iki. Kresna, jeneng kita munggah ning kayangan padhang lelakon iki nggih. Oh nggih, yen mekaten kula aturi suminggah Pukulun. Menawa sarana iki aku bisa ketemu kelawan Nyai Puntos Kadang. Lan aku ya wis tanggap marang lelakon iki mula nek iso kula nimbang Jagat Girinata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko piye dadine? Ya ngiras pantes karo golek keringet. Tak nusul kadang-kadangku Yai Punta Werkudara Arjuna kembar. Aja sumlang pun Kakang nedya sumusul ning kayangan. Nanging gandeng ing kayangan ana buta gedhe aku tak kembari dadi buta. Yai Punta, Yai Punta, aku nek wis gelem gedhe ya gedhe tenan. Ya tak nusul munggah ning kayangan ketemu dulur-dulurku. Ayo di putone waduh wah iki kok ana buta gedene padha karo aku. Sapa? Wah, dadak takon bareng. Pangling apa karo aku genaku iki bolos 1000 ngene kok
Nek ngono kuwi sing dadi srayane dewa ya aku srayane dewa. Aku sing bakal ngundurke karo kowe. Wah, padha dene buta gedhe bang. Ayo gulung bareng. Well, ayo golek keringet gulung bareng. Wah, apa tenan jebul. Wah! Muter. Wah. Wut. Loh, ora apa-apa. Kaki sama kaki. Kepala. Gulung. Waduh, kecandrol. Wah. Kowe iki abot tenan. Wah, gulung. Seren iki kepiye kesele. Abot tenane, ayo diteruske gulung. Wah. Aku mau wis koprol ping 98. Aku wis koprol ping 1943. Edan kaya tenan. Iya, ning kok ora ketok bendo mbayang dhewe-dhewe. Ayo. Tak cokot lho kowe Joko tenan. Ora krasa aku apa jenenge? Wah, ora ah. Wah. Edan. Kesel tenan iki. Ayo teruske ora kosik. Jane aku ning kene iki mau ngarep ngewangi karo kowe, ngewangi kepiye? Wis ayo rasakake antakon tak ewangi gulung kayangan. Oh, gulung kayangan, gulung kayangan. Wah. Ah. Semar. Kula nyuwun pangapunten yen kayangan malah kados ngaten kawontenanipun. Ayo iki. Iki undu-unduamu momonganku Pandhawa iki ora luput. Neng tok luputke merga kowe nuruti hawa nepsu. Aduh Kakang kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun dipun tulungi. Lah ora urung mung njaluk tulung karo Semar Badranaya. Kowe njaluk tulung kula kedah kados pundi? Monggo Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebatut nyemplung kawah Candra Dimuka. Apa nek nyemplung kawah Candra Dimuka terus iso dipestheke nek ndara-ndaraku ki dadi awu ngono? Iso dipestheke nek dawa bong ngono. Kula nyuwun tulung Kakang. Guru, iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani panjangkane Ndara Werkudara, mesti kowe slamet wis. Saiki kowe nututi nyemplung kawah Candra Dimuka.
Kah Sang Haryasena sarwi anggendhong ingkang rai Raden Arjuna miwadyan kula Sedewa dupi wis prapta ing kawah Candra dimuka labet saka gedhening tekad ing panjangkane sigra nyeburing neraka ya wani parandene awit saka luhur bebudene linambaran ati suci geni ing neraka ingkang manghalat sumingkir tebih karo asrep adem ayem. Wah. Sewu panas dadi siji. Sewu loro ingkang sinandang datan ana nikmat mupangat labet ing ngono papane pasiksan kang datan pawangapura nenggih durumuhun Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datan ana siang ing lan dalu anane amung pasiksan lan pasambat kabrongot panasing geni yomani sakecap kewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa awane kono wis ndada marang kalepatanipun kang nalika semana parikedah nuruti grentek ingkang garwa yo Dewi Madrim pialu lila legawa prapteng lampus sinendal mayang kacemplungaken ing neraka yomani wau to ucap labet santosaning tekad ngenira angugemi dhateng jejere satemah yomani saya adem dangu-dangu karo sasrep ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nepi temasena barang praptane Pandhawa papat. Jumbo karo kandhane wong akeh jlamrong jarine gene iki panase pitung panas madyapada parandene bareng tak cemlungi wah ora ana penandang kang sinandang anane mung nikmat mupangat permadilan kowe kembar coba sawangen wah ana cahya sumorot bareng taos padha ki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, Kisana. Mara gage kowe ngaku kena ngopo kowe deduna ana kene. Monggo to dhisik. Panjenengan kuwi sapa, Raden? Wah, aku Werkudara. Ya Bratasena dene iki adhiku Arjuna lan kembar Nakula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Anakku Nger, Bratasena, permadilan sira pinteng tansih. Endi kakangmu Puntadewa? Anakku Nger, kembar pinteng tansih kowe linarake saka keluarga garbanipun ibu. Kowe ora tinenggone ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus, Nger. Wah. Kena ngopo Pandhu bapakku lan babu Madrim mapan ana kene? Dosa lan luputmu kuwi apa, Rama? Kula mboten badhe wangsul ing Madyapada.
Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Ibu. Kula nderek paduka wonten mriki mawon. Ibu kula nderek paduka wonten mriki mawon. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa pamidine kula sampun sinugraha pinaringan margi pinanggih kaliyan anak-anak kula. Kene-kene ger anak anungane ndita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Prakodara. Wah, aku aja mbok takoni werna-werna. Sing cetha aku wis jenak, aku wis kepenak mapan ana kene. Wah, madya padha kuwi nggone penandang. Nanging jebul malah luwih kepenak mapan ana ing Yomani Loka. Wah, nyatane kahanane jebul malah adem ayem. Lan tansah cecaketan marang sing ngukir jiwa ragaku. Mula Pandhu bapakku, aku tetep nderek ana kene ya Ger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci wahyaning mangsa kala. Ngerti ya Ger, ananipun bapa mapan ana kene ora krasa panas, nanging malah krasa adem lan nikmat. Mbok menawa merga saka dayaning anak-anakku kang padha gentur tapane utawa lelabuhane. Ger, mengkono mau ingkang ngrasake wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak. Prakodara, lha si Puntadewa ana ngendi? Wah, anane aku kabeh ning kene iki sebab saka niate Werkudara. Merga jaman Pandhu bapakku sinendhal mayang dening Bathara Yamadipati. Biyen aku ngerti yen to Pandhu bapakku bakal dicemplungke ana ing pasiksan. Wiwit kuwi aku wis ora tau bisa turu rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrin.